Pas pasar neh bro, selewat ini neh. Antuk ya lagi ya ndengenane guys. Cepet ya. Jan kancan ya dino iki cepet berarti. Lah aku lagi perasaan lagi ndengenane. Ya wis pasaran meneh. Entar lagi kandangan bro. Di kandangan Ngawi. Bangun apa meneh pasar mall apa piye iki bro ini iki rame iki pabrik bro kita ini kita pabrik